melinjo nang pasar minggu. Suketejo weduse lemu. Dus wedus. Oh, tak golekne pakan sing seger seger ben lemu. Hai Jo, apa Des? Das, dus, das, dus. Wampret, waru petugas rasopan. Kang Pak Imin, gue kaget ya Kang. Padahal aku pedus. Rene, rene, rene. Tapi ya. Iya Kang, gue tau kok penting banget nih. Ngomong-ngomong gue ganteng yang agak seragam mengenai. Oleh skaner aku. Wah, ayo resmi. Kok siap nih toh? Wah, oi, pas tukang jahit iki mesin-mesin ke aku iki. Bajigur kok jenenge mbokku templek kayak gini. Wis toh Kang sing serius. Jadi kan opo ketek kok genting banget ki. Ngene lho. Ngene lho. Kowe kan saya ngerti. Aku udah di petugas. Sik mengemban tanggung jawab berat. Oh toh? Melindungi rakyat jelata. Kowe gaburanmu kuwi. Buayamu lho, lagi dadi ancis dino ae alah. Men pai men. Ngomong apa kowe? Buarga lambemu kowe malah. Oh. Ya kowe iki duwe masalah ora saiki. Problem apa? Kene tak rampungane. Umpung ono Pak Hansip payment iki lho. Lah, aku ora duwe masalah apa-apa, Kang. Ayem uripku. Ah, tenane. Rapusi lho. Aku iki ngerti masalahmu cilik. Ning akeh. Wis to crito. Umpung ono Pak Hansip lho iki, tak lindungi. Pak Hansip, aku iki ora duwe masalah apa-apa, ora duwe kasus apa-apa. Aku ora butuh perlindungane sapa-sapa. Mbok duwe to, kumpung aku lagi apian lho iki. Kowe kapusan wong ora? Ra. Duya oyak wong ora? Ra. Lah terus masalahmu iki apa? Ra ndedet, areng ayammu kok piye? Wah, amung padha nek lakah tunggale, urusan dhewe. Lah kene ora ndek masalah, peksa-peksa kok ndek masalah. Kuwi Hansi pemaklar kasur. Foto-foto balungan kere ndak do gegeran iki lho. Rokdan balung kok piye? Pate sial. Lan iki lho, Hansi Pales setunggal niki. Lah masa aku lembatan duwe masalah iki kon duwe masalah. Arek yo aneh-aneh to, Pak. Bener apa, Men? Siap, Pak Sosial. Saya cuma mau menegakkan keadilan dan mengayomi masyarakat. Sik, Men. Aku ora yakin ya karo awakmu iki. Iki ndek SK tenan ora to jane? Jal, tak tes baris berbaris karo aku ayo. Pindah ning kono yo. Sing rada iup. Siap, tenang lho, Men. Dadi petugas keamanan kuwi. Kowe tak tes baris berbaris kudu bener. Ora oleh kelemar-kelemer. Iki apa ta iki? Ko. Petandoku. Siap ya, Men. Tu serius lho. Mana tak babaku? Salah di Pur! Berhenti! Loh? Mana yang lucu, Men? Balik lagi, Men? Salah di Pur! Berhenti! Jo, emang ngawasi ya?
maju. Model apa iki? Model ngene iki iki. Ah sik salah iki abah-abane sampean niku kok, Pak. Ora iso. Aku iki Pak Sosial ya. Pak Sosial iki ora kena luput. Sing selen iki kupingmu kuwi lho. Ah, mosok ta? Ora percaya ayo njajal dites yuk. Ayo tes. Sapi. Wedhus. Sing tengen muni piye? Sapi. Sing kiwa muni piye? Wedhus. Kuwi jenenge selen. Ane ngono wae aku ya iso. Rene Pak gantian. Sapi. What? Sapi. Sapi kabeh. Eh, Jo, sik petok ki sapa e? Eh, kabeh. Yo celeng. Paimen Pak Jo rene sik. Terutama kowe iki, Men. Wis ora iso tak dandani tenan iki. Aura caramu karo organ tubuhmu wis ora sinkron. Ibarate motor iki kowe iki motor setengah kopling. Adi gas mau gereng. Hadirin bablas. Saya ini nih, Baimen. Kowe iki dadi petugas keamanan kowe, kowe kudu iso mengayomi, iso melindungi. Apa meneh bantu karo wong cilik, terutama kayak Pak Ijo kan. Rewangono. Ngarit benane cepet kebak. Loh, suketku, Kang. Waduh, kasus iki, Jo. Wes, kasus. Ngopo do mencicili aku? Rumang sana aku malingnya po, rasudin aku maling suket suket renak pangan kok. Sejo, siap tadi po. Min, eling lo gajimu. Jo, eling lo bantuan raskinmu. Aku pejabat, ya, pejabat. Rausan.